ceritane wayang Jawa ing praja ngalika diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong sinta Anoman jang cedumandang ngaleng wis dadi kobong gede jeroning praja New Ernest Cruz. Ceritane wayang rono-rono ning nagara Alengka diraja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman sing ketek putih soang taman sento didak mulai konangan Indrajit lan Pati Anoman ora wani gade ya pada Pati lomo magede pada dadiar dosa muko nis gereng-gereng wae yo wae yo wae ya yo wae ceritane wayang Ramayana ninegara Alengka diraja Ratu Buta Rahwana raja
gawe geger nyolong Dewi Sento Anoman sekecek putih sowan taman cito dijok mulai konangan Indrajitan pati Anoman ora wedi gede weladala alkan diomu coba bilung dua pada peti oh magede pada dadi arem dosa buto nangis gereng-gereng iyo wae iyo wae iyo wae iyo wae iyo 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 wae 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 iyo iyo wae si ketek putih sowan taman Sinto dijak mulai konangan Indrajitan pati Anoman ora wedi gede Anoman sekecek putih sowan taman Sinto dijok mulai konangan Indrajitan pati Anoman ora wedi gede